Bismillahirrahmanirrahim. Faslun asbabut tayammumi salasatun. Di depan sudah saya jelaskan perduneng wudu, tata cara neng wudu, batal neng wudu, hal-hal apa yang harus diwajibkan wudu, juga bab masalah adus, perduneng adus, tata cara neng adus, wudu nggo ngilaken hadas cilik, adus nggo ngilaken hadas gede niku wonten 6 sing wingi diomongaken wajibing adus. Terus niki bab masalah tayamum. Bertayamum bisa sebab karena tidak ada air ataupun karena ada masalah penyakit dan lain sebagainya yang terpaksa harus bertayamum. Kita pahami betul tata cara dari depan, dari wudu, dari adus, terus tayamum. Asbabut tayammumi utawi pira-pira sebab beng tayamum iku salah satun ana 3. Menungsa dianjurkan tayamum sebab ana perkara 3. Nomor 1 fakdul ma'i, ora nana banyu, kasepen banyu, maka terpaksa wudune tayamum. Tayamum bisa nggo ganti wudu, juga bisa nggo ganti adus junub. Bila wong niku wau duwe tanggungan adus junub, arep adus ora ana banyu, niku saged bertayamum. Artine tayamum itu bisa nggo ganti ning wudu lan juga nggo ganti ning adus. Kata lain, tayamum bisa nggo raf'ul hadasil asghar, bisa nggo raf'ul hadasil akbar. Bisa nggo nyuceni hadas cilik, juga bisa nggo nyuceni hadas gede. Asbabut tayamum sababun sababani asbab, pira-pira sebab-sebab yang tayamum iku salah satun ana 3 cacahe. Nomor 1 fakdul ma'i au fikdul ma'i, kasepen banyu, tidak ada air. Yang kedua wal maradu, meriang, penyakit yang tidak diperkenankan menyentuh air berdasarkan keterangan dokter ataupun penelitian secara adat. Penyakit kayak gitu bila kena air akan minimal akan lambat sembuhnya, maksimal akan babrah penyakitnya. Walaupun hanya sebatas karena kena air njur lambat sembuhnya, sudah diperbolehkan tayamum. Apalagi penyakit tersebut bila kena air kok malah babrah, bukan hanya lambat sembuhnya, itu pun diperbolehkan tayamum. Wal marodulan penyakit, wal ikhtiyaju yang ketiga, wal ikhtiyaju lan membutuhkan ilaihi maring alma'u maring banyu tersebut, sing alasane li'atsi hayawanin, krana sebab ngelakeng hayawan, muhtaromin kang den mulyakaken. Ana banyu sember nggo wudu, tapi ana kebo totona jaran keton ngelak, maka banyu itu karena ada wajib tayamum, wajib diberikan maring binatang tersebut ngalaih wong niku tayamum. Disinilah untuk memberikan penguat bahwa Islam niku rahmatan lil alamin.
Islam itu rahmatan lil alamin, menyayang seluruh alam, menyayang seluruh makhluk. Gusti Allah ngalahi wes ora perlu wudu, banyune wehna maring hewan sing ngelak. Apalagi manusia, hewan saja wajib diberi air manakala ada tanda-tanda membutuhkan untuk minum. Ngalahi kon tayamum. Sekali lagi di sini sangat jelas bahwa Islam rahmatan lil alamin. Syarat yang ketiga, sebab yang ketiga, air itu sangat dibutuhkan oleh hayawan yang dimuliakan. Ghairul muhtarami utawi hayawan sing ora den muliakan iku sittatun ana 6. Jadi hayawan yang tidak muhtaram tidak boleh diberi air, maka airnya dipakai untuk wudhu saja. Nomor 1 tarikus sholati wong kang tinggal sholat, kategori hewan sing tidak dimuliakan. Kenapa menungso kok dikategorikan hewan? Ya memang kowe dulur lanangnya hewan kok. Malah tunggal rama sejen biyung karo ketek padha karo dulur lanangmu kaya ngger wadon dulur wadonmu. Raine pasti suli apa maneh padha. Ketek wadonnya metu khede, bocah wadon metu khede. Nah, kae seneng belah kidul kae dulure ketek wadon. Ki nang jelok sing lor dulure bangkokan ketek lanang. Sing gelem jelahi metakil. Ghairul muhtarami utawi hewan yang tidak dimuliakan iku sitatun ana werna 6 cacahe. 1 tarikus salat, wong kang tinggal salat. Membongkar bahwa kenapa menungso kok disebut hewan. Sebab pengreka undang-undange al insanu hayawanun natiqun. Al-insanu hayawanun natiqun. Hayawanun natiqun. Menungso niku hewan yang bisa berpikir. Natikun ay mutafakkirun. Ini tafsirannya ay mutafakkirun. Mutafakkir. Mutafakkir. Tetap labelnya hewan. Al-insanu hayawanun natikun. Menungso niku hewan yang berpikir. Buktine berpikir gelem nganggo kathok. Nek sing ora gelem kathokan niku insan yang tidak mutafakir atau tidak natik. Niki undang-undang Islam. Nek undang-undange Syekh Darwin mboten kaya niku. Kata Darwin itu al-insanu menungsa niku binatang yang tidak berbulu. Ana wulune kok mung ora kebak. Itu patokan yang bisa dibantah. Kata Darwin itu manusia adalah binatang yang tidak berbulu. Natikun mutafakir. Dari kalimat inilah maka manusia kategori hayawan. Keporo juga orang muhtaram, bentuknya menungso, sing sifatnya menungso tarikus sholati, wong kang tinggal sholat wong Islam tapi ora sholat niku hayawan. Nek non muslim ora sholat lain cerita. Nama siji tarikus sholati wong kang ninggalaken sholat. Ana wong mengges-mengges kengelaken nganti klenger kuar wudu dideleng wonge ora salat. Maka tidak perlu dikasih air, lebih baik banyune nggo wudu nang kowe.
Yang kedua wazani al-muksani, wong kang zina mukson sebelum dia bertobat dan sebelum dia diranjam. Zina warna loro, siji zina biasa, yang kedua zina mukson. Zina yang dilakukan oleh bujang perawan itu zina yang ringan tapi tetap ya dosa. Tagribu sanatin itu dijilid ping 100. Nek zina mukson niku wajib diranjam. Diranjam niku diantemi karo watu segede kepel, ora blibar gede-gede, dua antemi bat-bat nganti modar. Itu sanksinya. Maka sangat dosa besar sekali. Bagi orang yang sudah berkeluarga, laki punya suami, laki punya istri, istri punya suami, kok melakukan perzinaan, niku disebut zina mukson. Hadnya atau napa niku fonise diantemi watu bat persis kayak kirik sampai mati. Dan hal kayak gini ini masih berlaku nang kerajaan Saudi Arabia. Singkon ngantemi wong pirang-pirang biasanya hari Jumat. Nah Masjidil Haram, masjid-masjid yang gede niku wong niku mungkin dijiret teng latar masjid, dibanjat tangane kon dodok. Waktu ini disiapakan biasanya rong truk sing segede sekepel-kepel, antem-antemaken jedar meludak. Dokter nang sandinge dites mati urung antemi terus sampai mati. Itu disebut zina mukson. Orang yang punya keluarga, suami punya istri, istri punya suami, kok terjadi melakukan zina di luar suami, di luar istri, itu tadi disebut zina mukson. Hadnya diranjam sampai mati. Wazani lan wong kang zina al muksoni kang mukson. Mukson itu orang yang sudah terjaga, punya istri. Kenapa sih melanggar gitu? Wal murtadu, nomor 1 tarikus sholat, yang kedua zina mukson, yang kedua ketiga wal murtadu lan wong kang murtad yang keluar dari Islam. Siji loro telu sindi miki. Siji loro telu papat wal kafiru al harbiyu. Yang keempat kafir mungsuh. Kafir yang di negara kita cara lahir, anak Kristen, Buddha, Hindu, Konghucu dan seterusnya, itu kategori kafir zimi. Kafir wonten loro. Al-kafir di wonten loro, siji kafir harbi, al-harbiyu. Al-harbi kafir musuh. Yang kedua kafir az-zimi. Kafir az-zimiyu. Az-zimiyu. Kafir zimi. Kafir sing boten memungsuhi. Makanya kita karo wong Kristen, karo wong Buddha, Hindu, Konghucu tidak boleh mengganggu mereka. Sehingga ada hukum tengreka benal muslimi wal muslimi wal kafiril harbi haruma maluhu wa damuhu wa irduhu. Undang-undang pertama antara wong Islam. Benal muslimi wal muslimi haruma maluhu wa damuhu wa irduhu.
haruma maluhu wa damuhu ingain wa irduhu ditambahkan ini air atau air bainal kafiri azimi air bainal kafiri azimi bainal muslimi wal muslimi haruma antara wong Islam karo wong Islam haruma maluhu haram harta bendanya diganggu nyopet ngutil nyolong garong wadamuhu haram raga fisiknya cilike nyiwit gedenen jotos paling gede mateni haram wa irduhu irdu niku manane perasaan atau kejiwaan wa irdulan haram diganggu perasaan hatinya juga au bainal kafiri adzimi artine antara wong Islam karo wong kafir zimi undang-undang ini pun diterapkan lah barang wong Cina iki colongi bae itu kafir zimi mungkin agamanya Nasrani atau mungkin Konghucu tetap kita dosa ndak boleh kadang-kala nyolong barangnya majikanku Cina iki wong Konghucu iki wong Kristen iki mboten kena tetep penang pasal. Maka ini undang-undangnya bainal muslimi wal muslimi haruma maluhu wa damuhu wa irduhu au bainal kafiri tegese bainal muslim wal kafir adzimi kafir sing bangsa dzimi artinya kafir sing rukun tidak ada saling serang menyerang kecuali urusan keduniaan itu lain cerita tidak boleh anggar kafir harbi boleh kafir sing nyerang kita, gawe cilaka kita dan seterusnya. Dipahami ini dasar-dasar keislaman. Wal kafiri al harbi. Nah kene kafir musuh yang dianggap hewan yang tidak dimuliakan. Maka banyu tersebut wajib untuk wudu tidak boleh diberikan kepada 6 manusia tersebut. Nama sisi tarikus sholati wong kang tinggal sholat wazani al muksonu wong kang zina mukson yang ketiga wal murtadu wong murtad yang keempat al kafiru al harbiu kafir mungsuh. Sekali lagi non muslim di negara kita tidak dikategorikan kafir harbi tapi tetap statusnya kafir zimi yang wajib kita hormati 3 haknya mereka tidak boleh diganggu harta bendanya tidak boleh diganggu terus fisik raganya tidak boleh diganggu yang ketiga perasaan jiwanya tidak boleh diganggu. Di sini juga memperlihatkan lagi bahwa Islam betul-betul rahmatan lil alamin. Siji loro telu papat nomor 5 wal kalbu al akuru hewan yang tidak dimuliakan yang tidak boleh diberi air manakala air itu mau dibutuhkan wudu. Wal kalbulan asu al akuru kang galak nek asu sing boten galak wajib dinai banyu manakala kelihatan asu niku ngelak ngorong haus kita ngalahi wudune diganti tayamum
wal khinjiru tidak ada syarat ngakur. Wal khinjiru lan celeng niku babi ireng, babi niku celeng putih padha karo kebo karo sapi. Nanggon kalimat khinjir tidak ada sifat al-akur. Ladak atau ora ladak, khinjir niku hewan yang tidak muhtaram, tidak boleh dikasih air, sing banyu niku arep nggawa wudu. Ya tetap asu mlebu. Ajanjur asu selalu disalah-salahkan, apa-apa asu ban gempes, asu nutuk paku, nutuk kayak pakunya potol, asu dengan apa salah ya asu disalah-salah bae. Tok asu kuwi dulur lanangmu nek lanang, dulur wadonmu nek wadon, padha hewane kok. Dengan angin wal kalbu ala rupi, asu sing galak niku termasuk napa niku hayawan sing war muhtaram, hayawan yang tidak dimuliakan. Wal khinjiru pun celeng pun ngoten niku. Aja terlalu benci karo asu ke dulur lanangmu nek asu lanang, asune wadon dulur wadonmu. Engger galak sapa bae ora asu ora. Siapa yang galak ya mungsuh kita, bon. Makanya lonten mlebu swarga gara-gara asu kok, gara-gara aweh banyu maring asu. Pem mlebu swarga dadi lontek. Nglati asu sing ngelak, nglati orang nemu-nemu. Oh malah mlebu neraka dhewe kok. Bon. Itu sebab-sebabnya tayamum ada 6 masalah, 6 perkara. Di luar 6 tidak boleh bertayamum. Seterusnya faslun surutut tayamumina, masuk onderdil tata cara. Syarat sesuatu yang dilakukan sebelum melakukan apa yang disyaratkan. Kalau rukun sesuatu yang dilakukan di saat kita lagi melakukan sesuatu yang kita lakukan. Syarat itu di luar batas, kalau rukun di dalam masalah tersebut. Surutut tayammumi sartun sartani surutun. Surutut tayammumi utawi pira-pira syarat ing tayamum iku ngasaratun 10. Ngotak detilna kepriwe cara ing tayamum. Kadang pada ngerti tayamum tapi orang ngerti tata cara yang betul secara fikih. Nang man ya ora detil ora. Takon karo guru agama Islaman, tayamum bagaimana Pak Guru? Ya global. Tayamum karo tembok, tayamum karo kaca dan sebagainya. Itu kalau di daerah tropik panas kayak yang Timur Tengah boleh, sebab debu itu selalu bertaburan. Nek pengen ngerti takon maring pembantu sing dadi pembantune majikan Timur Tengah itu tahu untuk perbedaannya. Nek Imam Syafi'i tayamum kudu karo debu yang ada. Nek selain Syafi'i benda apa saja boleh untuk tayamum itu kalau di Timur Tengah. Dengar iki ora pati debu itu bertaburan di tembok. Mulane pembantu sinang Timur Tengah niku sedina bisa nyapu ngelapi kaca ping 4 gumun darani saking kejeme majikan boten. Debu niku banyak sekali. Sampai ngesokna barang di dalam rumah saja begini. Sejam 2 jam dibuka niki nepak. Mereka udah debu pirang-pirang. Makanya benda yang boleh untuk bertayamum niku nek teng daerah Timur Tengah teng mriki belum bisa. Maka Imam Syafi'i tetap lebih hati-hati. Surutut tayamum utawi pira-pira syarat ing tayamum iku ngasaratun ana 10. Nomor 1 ayyakuna biturabin. Ayyakuna yen to ana apa tayamum ana iku biturabin dengan turab niku lemah sing diremuk yang ada hubarnya. Tengreka ditafsiri turabun lahu hubarun. Lemah sing remuk sing ana hubare. Hubar niku bahasa Jawane debu sing mabur-mabur niki hubar. Nomor 1 ayyakuna biturabin. Tafsiran lain turabun lahu hubarun.
remukan lemah sing ada molekul-molekulnya yang beterbangan. Itu bahasa Jawa niku debu. Bahasa Arab ghubar. Nomor 1, nomor 2 wa ayakuna aturabu tahiran. Wa yakuna lan yen to ana apa aturabu turab tersebut iku tahiran suci. Ora kena debu-debu dari apa niku tai hayawan sing kering. Karena ketiga itu adalah turab gubar yang najis sebab keluar dari gubar-gubar benda yang najis, bentuknya telepong garing, tai garing dan seterusnya. Nomor 3 wa alla yakuna mustakmalan. Wa alla yakuna lan yen ora ana apa turab oniku mustakmalan. Lebu kang mustakmal, pendetilan lebu mustakmal niki kertas dari lebu brung itu enggak tayamum niki tang. Lah niki sing ambrol dari sini niki mustakmal, tapi tempat yang dengan tangan niki mboten mustakmal. Menen lebu sementen bisa nggo tayamum wong 10, 20, 100, 200 saged mawon. Bukan tempat ini yang menjadi mustakmal, tapi yang begini nanti dipatahkan atau didamuhu niku berarti. Dan ini sing ambrol dari sini ini itu sing disebut turab sing mustakmal, sing sekali lagi turabun lahu gubarun. Sing ana bleduge niku sing mabur-mabur. Tidak boleh turab itu turab yang mustakmal. Arti mustakmal yang sudah ginawe kanggo tayamum. Yang seterusnya mbuh nomor pira nomor pira wa alla yukhalitahu daqiqun. Wa alla yukhalita lan yen ora nyampuri hu ing turab apa daqiqun glepung. Daqa ya duku maknane ngantem atau mbebek. Natok pintu dukul bab. Dukul bab ditotok pintune. Barang sing ditutuki dadine lembut jenenge daqiqun. Barang sing dibebek, barang sing ditotok-totok, sing ditutuk-tutuk dadine isim maf'ul daqiqun, asal kata dari daqqa yaduku. Wa alla yukhalita lan yen ora nyampuri hu ing turab apa daqiqun glepung. Baik gelepung beras ataupun gelepung gandum. Wanah bulan sepadane dakik, ya remukan-remukan apa tidak boleh campur dengan turab yang akan digunakan untuk tayamum. Wa ayak sidalan yen to punya tujuan, bertujuan sapa wong ho ing ngen hune tayamum apa turab. Ayak itu turab. Itu tayamum turab. Wa ayak sidalan yen to nejo punya tujuan sapa sapa wong ho ing turab. Artine pripun? Nang musim kemarau truk atau motor mobil liwat buel. Terus kan mlayu nang mburi terus tayamum. Raine dibarakan maring kebuleng apa niku lebu sing mabur gara-gara nonton mobil liwat. Niku mboten kena, itu tidak ada unsur yaksidu, tidak ada tujuan. Maka harus ada sistem naklu. Harus ada sistem pemindahan debu itu dari tempat tersebut ke muka. Nek wudu tidak harus naklu. Anak talang mili. Benar, talang-talang milih sange pada ambrol. Niku jenenge majas isti'arah. Majas niku lawane hakiki. Majas nyelang. Mili niku sipating banyu. Dinggo nang talang. Talang mili. Itu disebut majas isti'arah nanggon pelajaran Jawharul Maknun bab mantek balaghah. Talang mili betul. Sing goblok talang-talang mili, biasanya pada ambrol.
Sifat mili niku mili keng banyu diselang nang talang. Talang mili perpanjangane banyu sinang talang mili kedawan gagang buang-buang pulsa. Cukup disebut talang mili. Niku jengane kalimat majaz. Majaznya disebut majaz isti'arah. Isti'arah yasta'iru isti'arah niku maknane nyelang. Wa ayyak sidahu lan yen to nejo sapa wong hu ing turab. Arti nejo niku harus ada sistem pemindahan. Dipindah turab itu hubarnya lewat telapakan tangan, terus dipindah manapa niku maring rai dan nanti ke tangan juga. Nek wudu tidak harus perpindahan. Sampan raine ngadeg mang dhuwur pas lagi udan. Niat wudu pun dadi. Tidak harus diciduk digebyurna maring rai, tapi banyune teka dengan teka sendiri raine diadangna. Niku sah wudune. Nek tayamum tidak boleh. Tayamum itu harus syarat apa niku? Syaratnya niku ayyak sidahu. Harus ada tujuan memindah turab dari tempatnya maring anggota tayamum. Anggota tayamum mung loro rai karo tangan. Lan wong goblok ya arep adus junub ora banyu dan sebagainya malah guling nang lebu. Bukan begitu. Tetap tayamum bisa nggo ganti wudu, tayamum pula bisa nggo gawe adus junub. Orang jur tayamum nggo ganti adus junub terus guling-guling nang lebu darane wong kentir apa gulinge kudu budak. Nek pancen kaya gitu cukup anggota yang tayamum rai dan tangan tok, baik untuk gantine wudu ataupun gantine adus gede adus junub ngoten. Wa ayyam saha wajahu wa ayyam sahalan yen to ngusapaken ngusap sapa wong wajahu ing raining wong wa yadaihi lan ing tangan loro ning wong. Carane ngusap bidor bataini kelawan dua usapan. Nah, dipahami betul. Niki dibuka kraine. Nah. Niki dak turap dong. Didamu mbok ana runtukan ing kacang diusap naraimu malah bloreng. Buang atau dikipratakan. Tidak kelihatan memang turap. Sing bahasa Jawane lebu. Sing mabur-mabur niku apa niku nggih turap. Turap sing kok tayamum. Niki plek ngeten. Niki pertama masuk rai. Lah niate tayamum mboten kaya niate wudu. Nek niate wudu an-niyatu inda ghusli awwali juz'in minal wajhi. Niat kowe kudu dibarengaken tumekaning banyu maring sebagian muka niku nek wudu. Nek niate tayamum niku di antara memindah dembu sampai ke rai niki. Lah niki ditengger iki niate niki. Lagi nang man ditudonake ge barang tayamum. Apa rai ini dusek-usek namaring debu iki apa kuwi. Itu detailnya begitu. Mulai aku berkali-kali agama yang hanya didapatkan dari eman itu tidak komplit. Keterangannya tidak komplit. Tetap masih sangat perlu pendalaman. Niki ngeten, plek. Niki dikaprataken. Niki di saat tangan menuju maring rai, disinilah tempatnya niat. Orang jur di saat nang rai niat ingsun tayamun badalan nganil wudu, mboten niku mboten dadi. Sebelum tangan sampai ke muka, di saat tangan berjalan dari tempat debu menuju ke rai, disinilah tempat yang niat. Sarana ngusap dor bata ini. Pertama sisi tengah neng rai dulu. Nah niki ngeten niki iso tengah. Niki jempol ngeten nang janggutang. Pun gesaraken ngeten set. Pun niki separo ning tangan niki garing kaya niki. Niki jempolnya nganggur ya kena. Set. Nah niki enggak. Nah, rampung. Apa kenang lebu kabeh? Ya ora kenang lebu kabeh ngraimu rata ora kok legok jenggul. Laya juju tamu kok dadi jorok-jorokna dikatani wis kenang lebu apa ora? Oh kok jeruk.
La yajuzu at-ta'ammuq ora kenan jerok-jerokna perkara yang tidak bisa kau dapatkan. Wong ngeten tak nating sun tayamum kanggo gantine wudu. Niku teng ati monine niki bisa tangan lagi menuju maring muka. Maka cara kesunatan bagian tangan dulu yang dibasuh ya untuk membasuh tangan kiwa. Ngeten. Niki nganggur mawon ten napa-napa. Niki pas rambut, niki puter iki. Seret. Nah. Dan niki pas jumur. Wis rampung. Niki sebelah kiri, niku niki nganggur mboten napa-napa engko terakhir, engko mlotot irungmu ke. Coba irungmu ki lega. Wong Jawa lega kan nemen maneh. Niki puter ser ke. Nah, nggih. Wis rampung. Maka tutur bata ini tidak cukup sekali, ora cukup. Kilanmu ora cukup antara kuping ngidul kuping batas sing rai wingi teka makan daerah dhuwur min mana bitisari ila muntahadzaqani wa minal uduni ilal udun. Dari tempat cukureng rambut bagian atas berarti batuk dhuwur sampai kutul muntahadzaqani akan tokat geng janggut. Wa minal uduni ilal uduni. Tangan siji mboten cukup. Ndi ana wong sing tangane bisa gutul tendil kuping karo kuping tekne duit 10 juta ora gutul ora keke. Maka kudu terbatain dua usapan secara kesunatan anggota tayamun. Tayamun itu mendahulukan anggota tengen. Maka muka bagian tengen yang sunat diusap dulu dengan tangan kiri. Ngeten mau tang ser des. Aja dukul guys gutul rambut apa wis kira-kira baik. Digagap-gagap kena nggon rambut tak urung. Terus keplek ser kising siji mau ser rampung. Mohon ceki tangan. Juga tengeriku do makan yamsahu wajahu wa yadayhi bidor bataini dengan dua usapan. Tangan pun tangan tengen dulu yang sunat diusap singgo ngusap tangan kiwa. Kapan tangan yang ada cincinnya yang kebetulan itu yang diusap, maka cincinnya wajib dilepas. Nek pas lagi mengusap tangan cincin mboten apa-apa nih. Tangan iki. Lah niki pas ngarep nggon, niki wajib dilepas. Nek driji cincin sing ngusap ora apa-apa. Karena lagi ngusap. Di mana tangan yang drijinya ada cincinnya mau diusap wajib dilepas. Carane tangan-tangan dulu nih kayak gini mau blak. Nika jangan tindongol. Neng dongol mboten sah saya mume harus tertutup. Andongol berarti tidak terusap. Sing tinggal bagian driji dulu separo. Harus nutup nih. Nek ngeten mboten kena. Berarti tayame mboten sah teng. Niki jempol prai. Niki mengisor ki ndhuwur ser ge. Plintir tak gari kiye. Kene. Engko jempol ketemu jempol ya. Bis. Mleki aja nganti nyenggol maring tangannya diusap ini harus parai dulu nih. Nah, niki ya parai ya kena. Ini tinggal niki separo. Aja kayak ngawur. Niki separo tangan dulu sing ngusap. Kini kudu mlebu. Nek metu mboten sah niku berarti tidak terusap. Tarik ke belakang dan kan kaya wong pencak tuli. Nah iki gari kaya nenek. Ser. Niki prai iki kok ketune jempol. Nah, rampung. Kene sing mlintir ya kena, kene mlintir kena. Kaya iki ya kena. Ketene angel temen. Makane kecedhit niki mau sing mlintir. Nah. Bong sing niki ngoten lah niki pas tangan kiri yang ada cincinnya juga yang itu mau diusap tangan kiri itu wajib dilepas dan ya niki ora kena nongol. Kalau nongol mboten sah. Nah, ini bagian depan yang untuk ke belakang set padha mawon. Nah, niki ser. Niki jempol tang rampung. Kayong dolanan tadi. Bah niku tafsiran dari wa ayyam saha wajahu wa yadaihi bidarbataini wa ayyuzilan najasata awalan. Ini syaratnya wa ayyuzilala yen to ngilangi sapa wong azala yuzilu izalatan membuang ngilangi sapa wong an najasata ing najis
yang ada di tubuh Anda, najis sinang kelamin atau sinang kubul-dubul, itu disuceni dulu. Itu disuceni dulu sebelum kamu melakukan wudu, melakukan tayamum. Lah persucian niku apabila kubul dan dubur tidak harus dengan air, dengan istinja pun boleh, peper sarong Jawa. Sekali lagi, cewok karo peper, bahasa Jawa peper, itu bukan persucian darurat, itu bukan. Udah dianggap sah. Jadi tes arep nganggo banyu pirang-pirang lah bebelah, adem dan sebagainya. Dipeperi cukup. Bar pipis bukan karena tidak ada air, arep nganggo banyu malah mambrama-mambrama, peper ya cukup. Artinya bahwa peper itu bukan persucian darurat. Artinya bila mensucikan kubul atau dubur, habis kencing atau habis berak, itu boleh dengan peper. Adapun najis yang tidak dikubul dan didubur nanggon awak biasa, itu harus pakai air. Maka di sini bila kamu akan melakukan tayamum, baik tayamum karena tidak ada air ataupun tayamum karena meriang, maka harus dihilangkan dulu najis Anda yang ada di tubuh kamu, bukan yang di anggota tayamum tok, bukan. Yang ada di tubuh kamu. Syaratnya wa ayuzila an-najasata awalan. Wa ayuzila lan yen to ngilangi atau membersihkan, ngilangi sapa wong an-najasata ing najis awalan ing dalam kawitane, tegese sadurunge melakukan tayamum. Wa ayyajtahida fil kiblati qablahu. Niki khilaf, ada yang mengatakan itu harus, ada yang mengatakan itu sunat. Wa ayyajtahida lan yen to nemen-nemen nindriti secara saksama fil kiblatin dalam kiblat qablahu dalam sadurunge tayamum, sebab wong tayamum niku arep salat. Maka nyatakanlah kiblatnya ngendi ya, karena bukan di daerahnya sendiri, nanggon pelungan atau tempat lain. Harus mengetahui kiblatnya mana, baru setelah tahu kiblatnya ke arah sana, baru Anda melakukan tayamum. Karena kiblat itu menjadi syarat sahnya sholat, sedangkan orang itu bertayamum arep melakukan sholat, maka di sini masuk menjadi persyaratan sadurunge kowe tayamum harus mengetahui arah kiblatnya dulu sebelum Anda melakukan tayamum. Wa ajdahidayan yenton niti nemen-nemeni sapa wong fil kiblatin dalam arah kiblat, kapan qablahu ing dalam sadurunge tayamum. Pon wa ayakuna atayamumu ba'da dukhulil waqti, lan iki menjadi syarat juga. Wa ayakuna lan yen to ana apa atayamumu tayamum ana iku ba'da dukhulil waqti ing dalam sawise mlebuning wektu salat, maka tidak boleh melakukan tayamum sebelum salat, waktu salat masuk, sebab dimungkinkan sapa ngerti engko mlebu wektu salat penyakitnya wis mari. Siapa ngerti pula begitu mlebu sholat terus ana banyu. Sebab itulah kita tidak boleh bertayamum sebelum mlebu waktu sholat. Padha mawon wudune wong sing daimul hadas, sing wingi tak omongna. Wong wadon sing lagi kenang darah istihadah, atau wong lanang sing beser uyuh crat metu be kontrol tua bejat kelependan dadak crat niku jenenge salisil bol. Wong sing beser uyuh, wong wadon bu beser uyuh mbok ora nambah nemen dian. Kadang wong wadon guyu be kepoyo, nangis ya kepoyo. Kelepe beda, kelepe kawe bukan asli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyakuna atayamumu ba'da dukhulil waqti. Anda mau melakukan tayamum, baik tayamum karena tidak ada air ataupun tayamum karena meriang, yang apabila digawa wudu meriangnya akan memperlambat kesembuhan, apalagi bila terkena air malah babrak saat itu pula. Maka patokan itulah baru diperbolehkan untuk tayamum sing karena napa niku wau penyakit meriang.
baik itu tayamum karena fakidul ma, tidak ada banyu, ataupun baik karena meriang. Syaratnya tayamum ke mau nek wis mlebu wektu salat yang bersangkutan. Pada wong wadon sing istiqadah, ora kena wudune sadurunge mlebu wektu salat. Dan antara wudhu dengan salat harus langsung, tidak boleh berhenti, tidak boleh jagong, leren dan seterusnya. Kanggone wong sing daimul hadas. Satu contoh yang kena, wong wadon sing kenang darah istiqadah atau wong lanang sing beser uyuh, maka wudune niki nyimpang keterangan padha karo itu. Wudu nek wis mlebu wektu salat, antara wudu karo salat ora kena mandeg, wudu wajib segera. Lah tayamum pun begitu. Orang bertayamum niku wau kudu ba'da dukhulil waqti. Selesai mlebu ning waktu salat. Kenapa kok demikian? Dimungkinkan sapa ngerti mengko begitu mlebu waktu salat aku wis mriangku wis mari atau njur wis ana banyu. Sebab ada kemungkinan begitulah njur dipersyaratkan tayamum itu apabila sudah masuk waktu salat yang bersangkutan. Bismillahirrahmanirrahim. Itu pun likulli fardin. Wa ayatayamama lan yen to bertayamum sapa wong likulli fardin kate saben-saben fardu siji. Dadi tayamum siji nggo salat siji. Walaupun urung batal mau salat zuhur, kutul ngasar urung batal, tidak boleh melakukan salat ngasar tanpa tayamum. Harus tayamum setiap waktu. Karena tayamum itu karena darurat lifaktil ma'i atau lil marati atau lil hajati, apa niku wau ana kepentingan mau diberikan maring hewan sing lak. Wa ayatayamama likulli fardin. Lah antara fardu karo sunat bisa double ndak boleh. Tayamum untuk salat fardu boleh untuk melakukan qobliyah dan badiah. Sing cilik bisa mlebu maring perkara sing gedhe. Tayamum go salat terus arep maca Quran apa tayamum maning bisa maring persucianing tayamum salat bisa nggo maca Quran. Yang jelas tidak boleh satu tayamum untuk dua salatan sing fardu. Makane domaken wa ayatayamama lan yen to bertayamum sapa wong likuli fardin maring saben-saben salat fardu siji ya tayamum siji. Fardu nek fardu karo sunat boleh. Sunatnya bisa dilakukan dengan tayamum nggo nglakoni qobliyah atau badiah niku saged mawon, tapi satu tayamum tidak boleh untuk melakukan salat zuhur dan ngasar. Setiap waktu salat yang lain fardu, sing fardu niku wajib bertayamum lagi dan seterusnya begitu. Next sambungannya karo salat sunat saged tayamum satu nggo nglakoni fardu karo sunat. Yang tidak boleh satu tayamum untuk melakukan dua salat yang fardu niku yang tidak boleh. Wa ayatayammama likulli fardin. Wa ayatayammama lan yen to bertayamum sapa wong likulli fardin maring saben-saben salat fardu. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.